Sesuk neh sepel nek nggon joget-jogetan. Iya. Sing ora kompak pojok kono dhewe. Tolah-toleh. Iya, ya ora apa-apa Mak Karang ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Katur panjenengane kulawarga panjenengane Bapak Suratno lan Ibu Sumini. Ya. Sing bengi iki ngadani tasakuran pernikahan kok. Pernikahan sapa? Panjenengane Mbak Fitriana Setyaningsih. Sarjana ekonomi. Sing aku nirokke pranata carane mau. Iya. Pranata carane ya ngono kuwi lho lagi saiki do krasa sing jeneng wong ketrikel nek omong kuwi ya ora iso didandani tenan. Ya.
Mula ana tetembungan menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Monggo wis didemes-demeske. Inggih menika Mbak Fitriana Setyaningsih sarjana ekonomi. Nah, ya. Ngono kuwi kleru ku ya ora disengaja ya kudu entuk pangapura. Iya. Ngono ya, Mak. Aku tahu lho nek ngono kuwi. Monggo sing delok menteri. Iya. Ayo kleru tenan ngono kuwi ndelalah kok malah marahi seneng karo aku, marahi kerep nanggap. Oh iya. Ming perkara sak. Ngene, Mbah. Sing ngomong Antasena muni. Ngene, Mbah. Saiki Simbah Sengkinu ngono. Tahu Ora sengaja. Wah, isin aku ning ya wis piye meneh. Iya, ya ora apa-apa. Mbak Fitriana Setyaningsih sarjana ekonomi no. Ya Putrane putri Bapak Suratno Ibu Sumini. Sing winengku dening penyanyi Mas Nikolas Jati Kusumo sarjana ekonomi uga. Oh iya. Wah, loro-lorone sarjana ekonomi wis cetha do ngirit-ngirit. Iya. Putra Bapak Rafael Sarwono BSc, Ibu Lilik Kartini BSc saka Magelang. Oh, ngono. Ya. Sakramen wis dilakoni nalika dina Minggu tanggal 20 Agustus 2019. Woi sawetara ya, Mak. Iya, sawetara iso ora dadi ngopo no. Sing baku nek kaya awake dhewe iki arep ijab kapan wae waton isih seneng utawa gelem nanggap wayange alhamdulillah. Iya. Ijab wingi sore nek ora nganggo apa-apa ya percuma. Iya. Ngono kuwi ya, Mak. Ora nanggap kesenian, ora di seksekke tangga teparo ya wis ora bakal di ngerteni. Ngono ya, Mak. Tembunge ya muga-muga tansah atut runtut tekan puputing yuswa. Ora tekan kaken-kaken inen-inen. Tembungku tekan puputing yuswa nadyan nuwun sewu. Wis nganti sepuh, nganti puput yuswa nanging tetep tetunggalan nyawiji atine padha tresna tinresnanan. Ya. Pinaring ana golek kencana ingkang bangkit tata jalma tegese putra. Putra kuwi talining tresna. Wong yen wis bangun bale wisma kagungan putra kuwi bale wismane saya kenceng, saya kukuh, saya bakuh. Ya. Merga wis entuk putra talining tresna. Ya. Semono ugi panjenengane Pak Ratno karo panjenengane Bapak Rafael Sarwono BSc terus iso momong mantu ngemban putu. Iya, sing pencik ya kaya ngono kuwi. Ngandel kleru meneh to kowe sing pencik-pencik apa? Nah, aku mergo cangkemku saben dina saking lunyune kok, Mak. Dadi ya wis ora apa-apa. Sing becik pokoke kabeh lumaku kanthi rancak ya, Nok. Ya, matur sembah nuwun. Dek taun kapan kae sowan mrene pendapane isin ning jero saiki wis saya metu. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Sesuk mbok menawa sowan mrene wis tambahi meneh pendopo meneh. Iya. Wis ora masalah. Ha iya, wong piyai ana, piyai duwe dadi wis ora kepiye-kepiye kok, Nok. Ngono ya. Nih ya bengi iki jan beda karo adat saben. Karo adat saben piye? Bengi iki aku mung nyaur. Oh. Nyaur tegese piye? Nyaur tegese ya sesuk wis ora entuk apa-apa dadi ya wis mung kari nyambut gawe. Aku kok mulane kok ket mau sore rasane kaya lemes ra ndek tenaga kae lho. Ya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ha ya wis piye ya. Pak Ratno ya wis ngiming-imingi bojoku dadi bojoku ya kecentut. Iya. Ngono ya. Bayare kurang ya tak genepi bengi iki. Ya wis ora apa-apa, wis pokoke anggere kanca-kanca. Ya kanca-kanca ya ora. Lho. Aja ngono kowe. Tenang. Beres. Aja kuwatir, aku wong sembodo padake cah tipis. Iya. Matur suwun. Iki neng dusun Gading. Iya, ning dusun Gading, Mak. Iya. Gading pira aku ora patek ngerti ra diparingi dawuh. Nggih, pun. Heeh. Nggih pun nggih piye? Ora krungu kok ya. Nggih pun ngono wae. Gading 6. Ya. Ngono ya. Kulo layang yo dimulai maca mbaka siji no. Ya, ora ular-ular tumrap pinanganten. Penganten saiki wis do pinter-pinter. Ya. Manten saiki iki ora kaya manten biyen. Nuwun sewu, sekolahe ya dhuwur. Nek jaman biyen jaman bapakku, jaman mbahku biyen dadi manten diular-ulari mergo SDM-e isih do rendah-rendah. Dadi manten ki ngene lho, Le, kowe wajibe ngene, kowe karo bojomu kaya ngene.
nek saiki wis do pinter-pinter kok no. Iya, pancen ya ngono ya. Iya. Dadi ular-ular bab pinanganten kuwi ya wis dienggo komplit-komplit. Iya. Kadang kala malah sosok mantene luwih pinter karo sing ular-ular iku ya akeh banget. Iya. Saya-saya mantene sarjana-sarjana iki wis ngerti. Aku dadi manten ki sok bakale aku ngene, aku ro bojoku kaya ngene, bojo karo aku kudune ngene iki wis ngerti. Luwih-luwih sing wis sinau bebles nggo agama, saya luwih ngerti meneh. Dadi kowe nek ngular-ular iki padha karo nguyahi segara. Oh iya. Wis rasa dolar-ulari wis. Iya. Ular-ularku ya ming siji, dadi manten ki aja pegatan wis ngono wae rasa. Iya. Mergo tembung pegatan ki nuwun sewu kadang kala nek wong dadi manten, Iya. terus padu, terus ana masalah rumah tangga, pisan wae aja ngucap pegat no. Iya. Mergo nek ora pegat le omah-omah engko ndak pegat rezekine lan pegat liya-liyane. Iya. Ucap kuwi soalé nyemelangi. Iya, ngono wae ya, Mak. Iya. Upama ana perkara ana kesandung kesrimperting laku kuwi dadi bumbu tumraping padha saya tresna karo kekarone kabeh. Iya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Ora usah ana sing ditulat karo rama ibune. Ya, Sukses sing bab samubarange nggone mangun bale wisma ya tentrem wis ditulat ngono wae no. iya. Ora usah dadak nganggo apa to werdine janur. Ya wis ben janur ya ben ora ya ben. Iya. Diwaca, Mak. Yu cangik nyuwun caping gunung. Kula kanca-kanca PWKS Gading Gunung Kidul. Mugi-mugi pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Ya sing dijaluk ngono. Sugeng dalu Bu Cangik saking HR Suratno Hajah Sutiem PPU Kalimantan Timur. Ya. Nyuwun gending jambu alas kagem kulawarga Kalimantan Timur saha kulawarga Palian khususipun Pak Watijan Blantik Sapi. Ya. Kula nderekaken sugeng tindak Pak Dalang dateng Kalimantan Timur benjang-enjang mugi slamet. Kula wangsul dateng Kalimantan Timur tanggal 11 September matur suwun. Ya wis liringan ora apa-apa, Mak. Iya. Ana meneh. Kula nyuwun sesideman saking Sinoman matur suwun. Pak dipun dongaaken Mas Dalang sehat selalu. Amin. Yo diwaca mbaka siji. Selamat malam Yu Cangik minta lagu Podang Kuning saking Jumiran Jakarta. Ya, matur suwun. Limbukan. Nggih. Kita bukae seno. Ya. Alon-alon, Mak. Iya nek ora alon-alon ya ketlingsut tenan. Ya. Ya ming iki entuke bengi iki. Ya, ya. Nyuwun tembang Podang Kuning alas ragenan Bu Cangik kagem sedaya warga Gading 6 lan sakiwa tengene lan sugeng mirsani babaring cariyos kanthi dalang Bu Cangik kagem Bu Cangik sugeng ayahi jiban lan mugi tansah pinaringan kesehatan matur suwun. Ya, akeh tenan, Mak. Iya iki rampung limbukan iso 2:30 kok iki no. Iya. Ning ora apa-apa dalang rakokean lakon. Manggere akhire iki ana rabene wayang ro wayang bubar ngene. Sugeng dalu ya Cangik nyuwun caping gunung gagrak Madura penggemar berat Mbak Anting Lambangse Pak Tugiyono Gading 2. Oh iya. Wis mulai bripik-bripik duwe penggemar. Selamat malam yu Cangik. Bagian parkir nyuwun Podang Kuning makasih. Ya. Selamat malam yu Cangik. Keamanan nyuwun nasi. Iki piye iki Udu Ding. Ki karanganku. Iya, senengane clemongan kowe iki ora. Matur sembah nuwun, nderek bingah kagem temanten kekalih mugi dados keluarga samawa. Ngapunten kula penggemar Bu Cangik sering nonton teng streaming menawi pentase tebih. Kula nyuwun lagu pepiling salam kagem Pak Ratno keluarga mugi sehat lan lancar sedayanipun. Saking kula Fajar Istana Toys Gedong Kuning. Ya, wah pirang-pirang ya, Mak. Wes pokoke seneng bengi iki no. Alon-alon. Ya. Sunaryo Cikunir Bekasi. Ya, Wah iki cedak Cijai. heeh. Cikunir kok cedak Cijae. Iya, lah kon apa? Cikunir Bekasi nderek Mahayu Bagyo dawuhipun putra pinanganten Sarimbit mugi binerkahan nyuwun gending kembang rawe dibawani Pangkur Semarangan Mbak Elisa. Kunjuk ngersanipun ingkang hamengku hajat Bapak Suratno Ibu Sumini. 1 Suryo Mataram Cikunir Bekasi Sunaryo Kecik Pratomo. 2 warga Bekasi pecinta wayang kulit Kiseno Nugroho monggo mirsani live streaming dalu punika. Matur sembah nuwun Sunaryo sederekipun Bapak Suratno Ibu Sumini. Ya, wah jan Wah, nganti ketlingsut-lingsut nah. ya.
Alon-alon aku anggere ngene iki malah kisruh pikiranku. Ya. Ditemukan kontak sepeda motor Supra Silver plat AB 3298 TU, dimohon menghubungi parkir sebelah selatan bagian timur. Nyuwun lagu motor-motor cilik. Oh iya. Werna-werna wae. Ya. Wis entekno. Ya, alon-alon Boko siji ya, Mak. Iya, iki karo uruke tembangan alon-alon Boko siji amplope ya tak tilekane. Iya. Ndak menawa Ya ditata sing tirik-tirik. Ha iya, ngene iki bejane dhewe-dhewe kono. Iya. Matur sembah nuwun. Wah iki lek ngeklip kok kemempengen. Ha iki iso suwek malah niki. Ra payu malah. Ya, monggo Boko setunggal diaturake. Pepeling sikno. Ya, pepeling sik. Sapa sing kepareng ngaturake? Wiwit saka Mbak Anting anu mrana. Ya, Men do nyuwara siji-siji sindenku ya kokean bengi iki jan. Sinden kok 10, 11 apa 10 iki? Hah? 9. Oh, berarti ana sing ora mangkat meneh. ya ngono ya, Mak. Wah, seneng aku. Anggere ana sing ora mangkat ya ana kandangan. Ya. Ra ketang sithik-sithik. Poin meneh. 100. Ya, ora dipek dhewe, Mak. Aku ora tau ngepek duit kaya ngene iki ya, Nok. Iki duit dienggo kas. Oh. Kase sapa? Kasku. Ora. Ngene ana sing kliwat. Ngandel ora nang sing kliwatan to. Yo, ayo Teng, gek karo nembang malah ngeki wong ngitung duit. Lah nek kula dikeki Wes ora iso iki ora ana gek-gekan iki. Langsung tak pasrahke anu bendara kok iki ora. Nyo, ora mana ada urus. Aku nganti tega njukuk duit koyo kebangetan ora. Iya. Tak golekane ana turan ora. Wis ora ana, Mak. Yo. rukun Islam Sing ana nuansane agama didhisikke ya, Nak. Iya. Mengko gek sing gayeng-gayeng. Ya. Ngono ya. Engko ben dipandu karo Mbak Elisa Orkaro Salaso. Oh iya. Kuwi karo Pak Ratno dijaluke. Oh iya. Pokoke kudu wonten Mbak Elisa. Nggih, aku ngono. Iya. kang lima puniki Hop, jejere. Ya. Pokoke diratani no. Sak nyuwara pisan-pisan wis bayaran no. Iya. Ora usah kuwatir. Neno. Yuk. Wis, jejere. Ya. Ndak ora nganu, ndak ora rata engko. Engko ana sing ming maki ngono tok. mreng para sama Neno. aja padha ditinggalke Ya, cek pindah. Rukun Islam niki sahadate kang angka siji terus Din kang angka loro salat terus isih kowe lah kok rasa ngeyel to kok lale-lale sing ngatur ki aku kok ya
Berarti akeh dhewe engko iki. Wis beres. Dene kangka telu sekalian disisanke Ramadan nindakke poso. Dem-deman, Pak. Dem-deman piye ra aku? Dem-deman piye? Kok kula terus? Kowe iki malah justru aku iki nek tak kon nyuara iki berarti aku seneng karo suaramu. Ngono lho, spesial kok dem-deman apa? Bel trut. Wis gawe wis. Aku ora seneng bel, trute seneng aku. Bele aku ora seneng nek trut aku seneng. Ayo gawe wis. Ramadan nindakke poso. Kowe Wis. metin kowe meneh. Jejer. Ora. Jejere. Oke. Oh ya. Ayo Mbak Ayu. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Ya. Rukun. Kula, Pak. Oh, anu jejere ben rata. Rukun Hop. Jejere. Islam sam Pas to. porno. Iso pas ya, Mak. Wah, nek ngurutke pinter kok ya, Mak. Tak kuntak nang ning nak ning nang nang. Keseron kowe nang kono kuwi. Rada rono. Ndolopi kok nang mburi dalang. Kisruh pikiranku malah ini. Yo, mangga.
Mbah nuwun. Ya. Wis diaturake pepiling pamundutan saka iki mau tak wacana. Iya sing endi? Iki saka Istana Toys Gedhong Kuning. Oh iya. Mas Fajar. Ki ndongake mantene muga-muga samawa. Ya samawa Wayu sakinah mawaddah warahmah. Tegese samawa iki kaya ngono kuwi. ya. Terus sabanjure iki ana pamundutan sing akeh panyuwunan podang kuning karo caping gunung. oh iya. Saka parkiran, saka piyayi, saka Sinoman, Ya. karo panjenengan niki sing nyuwun caping gunung karo Pak Ratno iki pendak-pendak awake dhewe mayang mesti rawuh nek waton iso dijangka. Ya. Mesti rawuh nonton tur mesti nyuwun caping gunung. Pak Ratno iki kegemarane caping gunung. Ya. Diaturke, Mak. Ya, Ting. Ya, jumeneng. Ya. Ki ana sing nyuwun caping gunung Gagrag Madura. Kula salah satu penggemar Mbak Anting. Ya. Kono kene kono ning kono. Ah. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pakde. Pakde sapa? Pakde Seno. Kowe iki bola-bali kok nyeluk kok ora gelem. Lah ra dikeki 100 kok. Hah? Ra dikeki 100. Ah, mbok wis. Mbok rasa akon kowe wong do ning anu kowe. Aku ki rasa akon kowe nyeluk oke sing do nyeluk kok ndadak ragat 100. Iya. Ming perkara rong huruf kok 100. Kok rong huruf? Kuwi mau. Iya. Sakarepmu nyeluk Pakde arep nyeluk Simbah ya sakarepmu. Ya. Nembang, Ting. Napa? Caping gunung kok apa? Caping Gunung Madura. Heeh. Niki mantenan apa Pakde? Mantenan iki. Pak Ratno. Udu. Kurang ajar ora. Dadi rasa jenengan Pak Ratno mantenan. Pak Ratno mantenan sing ngijab anu ndhawuhke putra-putrine Pak Ratno, Mbak Oh. Fitri karo Mas Nikolas. Wah. Waduh, elok ya. Heeh. Iya Pak, ya nembang ya. Nembang. Ya yo gek nembang kok. Kok malah kaya wong pekok to kowe iki. Iya toh. Ngejak omong bareng sauri ya iya Pak yo nembang yo ayo gek nembang wong sing takon nembang kowe kok kowe akon aku. Iya. Yo ge wis. Madari. Yo. Wah. Iya nek Bu Ratno keperanan kok iso dibelehke pitik. Iya. Lah kok Waduh juragan pitik potong belehke pitik ning diturahi nggon brutu. Ya. mon memajang kon kerok jenor Kon keruk wedi piye? kon keruk Ayo nek cara Madura karo iki dadi keruk. Iya. Kon keruk sapa? Lho orang kon karo sapa? Lho anakku loro wetenge mangane radiator. Men jeblok po. Radiator iki dadi radiator. kening radin Ya suarane jan. Lagumu apa ting nang YouTube? Bendo ngerti apa? napa niku wong lagune wong lagune wong Aku tok nyanyekke. lah ya ora apa-apa ora dituntut kok Maksudnya men do ngerti lho men do nonton. oh niku lagune Guyon Waton Heeh.
sebatas teman. Oh, ayo suaramu apik aku ya nonton. Iya. Kok ora di-subscribe? Apa? Kok ora di-subscribe? Sekap-sekrep ya? Nggih. Subscribe ya apa? Dalang milenial ora iso muni subscribe. Aku nek biyen ngertine sekap-sekrep kok. Karo subscribe ya sakarmu aku sekap-sekrep Mas. Suarane lho Maderi. Penuk nek ning rasa ki penak. Iya. Gunung. Mbok kowe nek ra iso. Aku pengen lho swara kaya ngono kuwi nek nggo suluk mesti apik lho nok. Iya. Nek kok ya ora iso karang telake dhewe-dhewe. Sampean muni penak-penak terus bendina ora ditambahi. Tambahi apa? Ya apa ngono kuwi? Ae kowe iki wis tak omongi to, Teng. Wis esuk tak tambahi bayare nek raimu wis putih. Aku ngono to. Ayo. Ayo mulane sok perawatan. Sinden kok mbluduk kaya ngono. Lah lumayan saiki ya, rada putih ra? Rada matane. Coba lampune diganti putih, aku lak putih. Apane? Lampu ke lho, sorote iki lho. Heeh. Ijo iki marai aku rada buluk e. Ora rada jan kowe iki asline bulu. Aku iki nek preman aku kaget kok wingi tak kira udu rombong aku kok. Ayo nang Jakarta wingi tak mat-mat iki anting ngudu to nggo kacamata bunder barang kek. Ah ngirunge kowe ora iso nggo nyandelke kacamata kok. Nggo kacamata aktingmu iki lho. Iya. Acting barang. Ya, tak getar ya. Hacit Pasirana. Lah ya pasti arep dikeruk mau. Ape lho cah iki malah lugu lho iki. Ya, tak tampa. Unek-unekmu tak tampa. Panas. Hujan. Iya, ya ngono kuwi cengkoke. Penuk lho, Nak. Iya. Panas, panas hujan. Panas hujan ling-aling sayang. Aduh, sayang. Iya, ming sak sayange rasane penak ya, Mak. Sayang. Yang gayane. Cepi gunung. Ya. Misowa caping gunung. Alon-alon wae, alon ning mendesah. Tetep elek. Wong wis tak latih bola-bali lho, tak kon alon mendesah. Caping gunung sayang. Ngono lho kok iso medhot sayang. Ha iki wis ora penak-penak wis. Urunane dombok ngono kok kon. Bu.
Bu. Ngono ya. Terus? Ora sekelan cagak kowe iki ngopo? Dadi keguyu ta kowe. Ora apa-apa. Jenenge ya separo ndagel ngene iki nek lagi keguyu ya piye. Aku iki arep nyinden pareng dagel. Ya sen ora payu nyinden ya madhep dagelan. Oh nek dagelan nek kaya kowe iki cepet laris asli. Lah kok rupa-rupane luwuk ngono iki men. Ayo. make bineka laben Make binek kelaben. Ya. Make binek kelaben lake. Iya. Lho mesti guyu lake ya apa to jane? Sampai saiki dadi misteri ya. Sak karepmu golek ana dhewe son. Inomena. Inomenason. Ya, wah HP. Sok tak undai. Masuk tahun 2020 tak undai. Oh, sik suwi. Wis suwi ya ben kok njur karepe sesuk. Selak untuk loro. Hah? Ndak situ. Ya mulai. Ah ora kok apa to baleni apa? Ora. Muni apa kowe mau? Aku tak potong. Hah? Ndak. Ora tak potong, aku ora tau motong. Ndak, ora. Muni piye? Mo. Muni piye kok Ayo, kuku? kepo men to Pak De iki. Kepo iki apa? Kepo. Kepo iki apa? Kepoi pengen tahu. Ngawur. Kepo iki sok tau. Loh, ngawir. Kepo iki pengen tahu mak kok sok tahu. Ben aku yo melu-melu kok ya. Ngono. Gabut aku lagi ono. Iya. Gabut ya. Gabut apa Pak De? Gabut ya sing di nganu kuwi sing dienggo seselan tugelan damen kuwi gabut. Gabut ki apa? Gabut gaji buta. Nah, apa? Heeh. Ora wae nek ana wong wedok kae kok gawe status aku gabut ngono kae. Lah kuwi iki. Gaji buta Pak De niku bahasa gaule wong-wong enom kaya aku, Mbak Elisa sinden-sindene niki. Nek jenengan pun mboten ngertos. Kose, wong enommu kaya sapa? Aku, Mbak Terus? Elisa. Berarti sing enom sing liyane tok anggap tuwa kok. Ora tuwa, setengah. Nek jenengan pun tuwa. Lanjut. Ya wis ben ra apa-apa. Men wak jegale men tiba. Omong harus sinden kok dijegal. Mangga. Ya. Dek zaman berjuang. Ya. Ki jaman berjuang boleh kengan putrane milih rahmate wong saneno bedane
Umpamane kok ting gludak. Ayo sing jeneng model Banyuwanginan ki ngene iki. Engko tak tumplak dombleng. Entar tak. Gamelane imbal. Noli. Oh iya, Kempule imbal. kon mancali apa piye kebul. Ya, terus Sukar bisa aku iki dikon gerak karo sing ngendang. Kamu mateni aku, Pak De. Hah? Mateni aku ta karo. Nek mateni kowe iki rasa nganggo lagu. Lah kok Terus dipotas terus modar kowe. lah encok wisan. Aku iki ra ndek penyakit encok ya. Ora wae kok ya. Kecetet wis, tenan asam urat. Kok dongamu elek kabeh. Ora donga, tapi sampe jajalon joget lho Pak De. Among aku dalang kowe penak bayare akeh dhewe kok. Tengok apa ngari omong jane pesine dhewe-dhewe kok kowe gedabikan kaya ya. Sokor bing tak tong dablang. Mas Den kono. Apa? Aja banter-banter to ya. Mas Den Ya, kuwi Mas. senenge banter. Lho ngopo liri we penak kok. Hah? Alon lho penak lho Pak De kok banter barangnya nyapa. Wong kesenengane dhewe-dhewe kok Mas Den kuwi ngoso tenan modar. Ngono ya. Ya Mas ya. Ya. Sukar bisa Op. Sik. ya iki kalonen. Hah? Kalonen iki. Ora ngewohke to kowe iki. Kowe iki sinden lagi 2 minggu melu njaluk bayaran tambah. Iringane ra kepeneran. Banting bosok kowe. Rada berapa persen gitu lah ya. Waduh, iki wis mulai ya. Ya berapa persen gitu loh ya. Maksudnya rada diunggahne sithik wae Mas ya. Paham Mas? Paham. Mas kok mang lirak-lirik aku wae. Mas, rada unggah sithik ya. Ya. Jajal. Ayo. Mas Dengko kok kon munggah sithik dhek seneng ngisore kok. Iya kok. Aku Ya, mangga, ya. syukur bisa
delok kula menderita. Agene kowe gugupan ming disawer 50 arep nabrak cagak. Ayo cagak kok ning tengah-tengah kok mlaku ngene, ora toya kowe. Iya. Ora cacine iki aja sok nyekel ditoke-oke, gugup pikirane. Iya. 50 arep nabrak cagak. Iya, ngono ya. Sesuk nek iki nek lil ngrayu aja nek pas pentas. Nek pas maem kae lho di suku sing di omah kae Mas Denko tidaki. Tok cekel tangane Mas Denko. Aja suwe-suwe. Matur sembah nuwun. Ya. Ayo gentenan Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak. Ya sing dikersake Pak Ratno ya Mbak Elisa iki. Ya Mbak Elisa. Nah, kono ning panggung sebelah kono. Ngendi? Kene apa kene? Kono. Engkau matamu ra wero aku. Matamu ya. Iki kalingan cagak iki lho. Pak cagake digeser wae. Cagak. Aku ra iso memandangmu lho. Ora apa-apa. Pas jene nek kene kita ganteng ngene lho. Wah, lek Yes, sasang. kok kono biasane elek lho, Pak. Kan biasane sinden ning kono. Heeh. Rupamu elek wis kok kono. Nek kok kene kita ganteng. Sesuk nek pentas sindene kene terus wae. Kene terus wae ya. Wah ya ora cocok, mending ketok elek wae aku seneng nek rupamu elek aja bagus-bagus. Wis ora apa-apa, wis benengke wae wis. Aku susah ya memandangmu ki arep keri apa Sinden kanan. kecemplung neraka ya yang. Kok kecemplung. Oh. Iya. Iya, ndas. Ora apa-apa wis benengke wae. Iya. Dek ora sale aku le ngapura iki dek ora dong Desi artine apa ora dong. Oh. Kuwi bukti keakraban kita berdua. Iya. Ya ora? Heeh. Kaya wong akrab ngono lho, nek akrab kan kudu ndes. Pokoknya aku nek wis mangan jangan lombok dadi ndes pokoke ning kene. Ki mau dinaik jangan lombok meneh ya ndes meneh. Kumat Nek medun mari ngono ya. nek medun mari nek dipangani jangan lombok meneh ya ndes meneh. Oh ya Wis sesuk tak. gawonan. Sesuk nek mayang ning Wonosari do tak weling sing nanggap ampun jangan lombok. Mungkin ndak kula dindas-ndeske. Ya ora apa-apa, Mak. Nggih, gayeng nggih niki wau Iya. anting lambang se. Iya. Karemenen kene merane, kamerane karemenane wong gading. Iya. Senenge caping gunung Medura, Pak Ratno. Gading mesti njaluk caping gunung Medura Pak Ratno terus. nggih ya mesti kok ya. Oh ya kesenengane Pak Ratno iki mau ya Iya. Ditakokke anting derek mboten onten aku mong. ya. Ya mau esuk wis arep ramangkat bocahe. Ngapa mergane? Anu matane ledeng jarene. Wow, mata guledeng mbak. Apa? Matane ledeng. Apa ledeng? Ledeng. Ledeng-ledeng ngecuri bathukmu iki apa? Ledeng. Oh, soalnya kuliah bocahe, kuliah si latihan macam-macam aku arep. Ojo iki kesenengane Pak Ratno gading ki kowe aku ngono. Iya. Pak Ratno gading, engko tak Iya. jaluke, engko tak suwunke duit Pak Ratno. Nggih Pak Ratno, mengki anting ditambahi Pak Ratno. Oh, Iya. wis Pak Ratno wis ngitung wisane. Wes jelas. Topek dengkulmu mlocot kowe. Aku ki njaluke kok topek. Tampanono dhewe. Iya, ngono ya, Mak. Mbak Iya. Anting suarane apik kok ya. Apik Iya. fenomena ngono kuwi barang mau Kak. Apa? Fenomena son bersih. Beneran. Wis ora apa-apa. Bener. Dhek pengen dadi sinden etnis kok ya. Oh iya, etnis wetanan. Dadi sinden Timur sinden kono. etnis ki sinden berbagai daerah, nyinden cara Banyuwangi, nyinden cara Madura, nyinden cara Surabaya. Iya, cita-citane ngono. Dadi sengara latihan ular kambang Dek. Oh. Latihane ya nyinden basa rek. Ayo rek, Dreng. Kuwi bangsa ngono kuwi tembange. Iya. Iki Pak Ratno gadah. Oh ya, terima kasih ya Pak. Wah, ngene iki. Cepat langsung sigap set duet cemplung set langsung tak lebokke kene. Lah tanake kono ya rugi aku nih. Bapak langsung set cepat Mbak cepat. Oke cepat set. Wah, engko mana
nggih, Pak nggih. Wah, napa lagune napa? Kula binangkani jelas. Nek sing jeneng cara kuna ya ora nang kono nek dhuwit. Pundi kudune? Walah ora tau ngerti wong Jawa. Ora reti aku ora tau nggo kebayang kok. Nyumbang urung. Nyumbang? Nyumbang ki nang gone wong ewuh teko nyumbang ngekeki dit amplop kae lho. Ora tau aku jaman sama sakniki aku. Matur sembahnu iki pemane amplope ya, ya amplope dikeki wong. Suwun izin matur suwun. Terus santenipun ngene. Oh, kene. Dineke ngene-ngene ngopo? Wah. Disimpen ning dompet kok dinggo tepas-tepas ngene iki. Piye to, Pak? Ngene, tak iki tak prakteke sik. Ngene. Dandi ra ono, sage ra ono. Woi, ora aja ning kono. Gogrok. Engko nek bau piye? Kringeten akune. Ning kene wae. Nang kono ya saya menah. Ya wis ra apa-apa, Mak. Nggih, ngaturake nderek Mangayu Bagio. Ya. Kagam Bapak Ratno dan Ibu Ratno dengan anaknya sopo? Mbak Fitriana Setianingsih. Fitriana Setianingsih. Terus kalih sarjana ekonomi. Ekomoni mau ya caren. Ya mau. Ekonomi. Bapake sing pranatacara mau. Ekoi maksudnya apa? Ora bersih apa jenenge? Kaya daun-daun kayak eko. No, moni ki berarti duet godhong. Ekomoni. Karo Mas Nikolas Jatikusumo. Mas Nikolas mau wis foto karo aku. Meneng-meneng tapi ben ra ketahuan. Pak, kula ngefan kalih panjenengan ngono kuwi langsung foto karo. Oh, oke, foto rada akeh mong. Ampun matur garwa kula nggih. Mboten napa-napa, santai mawon kula ngeten. Kula niku cah petok dadi ra bakal dicemburoni ya. Ah, ya bener. Ngaku dhewe kula niku cah petok. Ya wis bener. Ayo ora bakal dicemburoni. Ya Sing gelem karo kowe ya sapa nek wong kaya ngono iki? Ya akeh ya padake. Akeh apa nyatane kowe ya bar putus karo yangmu kok. Ya butuh soalnya ya mesakake nek dudu jodohku barang. Kok dhek jenenge memelihara jodoh orang lain. Ora. Kok mulih wong yangmu jujur karo aku kok. Piye? Tak takoni. Takon piye? Kowe ngopo kok berpisah karo Elisa? Kowe tok. Omongane ra cetha, wong niku nganti isin lho, Pak. Kula niku sok isin anggere lunga bareng kok muni arep nang kamar mandi kok mandeg sak nggon-nggon tanpa nganggo. Ya wis ben karang ciri khas dheke ngono kuwi ya. Wis ra apa-apa. Sesuk golek neh. Oh, sinden milenial kok. Iya. Ya nyantai aku, slow. Ah iya, wis so tak puja-pujake entuk jodoh sing tuwa. Ah iya. Kok tuwa to, Pak? Ya aja ya sangsa sepantaran. Tuwa ki justru kowe langsung sugih. Kok iso ya nek sugih? Golek sing tuwa. Tuwa? Sugih. Sugih. Kok suarane pisan modar lah. Oh. Ya ora. Piye, Pak? Buk. Kejiat. Langsung kabeh dadi milikku ya. Lah, Hak milik pindah ning wawah kuwi pemikiran kuno. Gak masuk. Iya. Kuno banget kuwi. Ayo, karo Napa, nembang, Pak? karo nembang. Oke, nembang. Podang kuning ki sing nyuwun akeh banget. Oh, siap. Ya podang kuning sing nyuwun akeh banget. Diaturke. Ya, monggo. Sing anu cakepane nganggo apa kae? Silet ireng. Biyen ngerti ku tapi jane kuwi seleret ireng. Tapi biyen ngerti ku anu silet apa iki terus aku iki ra mungkin mosok tembang apik-apik ana silite aku. Terus tak goleki, oh ana ere jebulane seleret. Lagi tak sinau. Kuwi jenenge sing siwer mripatmu apa? Kupenge. Agene kowe iki ngelok aku matamu, kowe iki matamu ya sliwer kok. Tulisan seleret kok le maca silit. Ya kan aku mau mendengarkan. Mendengarkan Kok doh silit to aku. Terus tak goleki catetane oh seleret ternyata nih. Saiki wis bintang aku ra apa-apa salah pertama salah bar kuwi kan banner. Salah wasi. Iya. Nadyan wujuh
mong peksi Ya. Makasih. Sa? Ya. Iki ana napa dene iki WA saka Pak Tumiyono. Walah. Pak Tumiono. Dirut PT Wijaya Karya, salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Weane Ngersake apa? lagu mengko. Ya. Oh siap. Nyuwun lagu sumangga kersa. Oh ya, engko diaturi ya, Mak. Apa judulnya Sumangga Kersa ki lagu apa nih rong tau krungu nih? Kuwi rong tau krungu. Engko nek salah le nyanyeke piye nih? Kowe nggo paramek ora, Nduk? Apa paramek barang? Mumet das omongan ro kowe iki. Sumangga kersa ki sak karepe. Oh sek. Kok lagu Sumangga kersa ora? Ana lagu Sumangga kersa. Wah. Iya takon kok. Oh maksudnya terserah, bebas. Heeh. Oh iya. Ya disisanke wae bodang kuning mengke ditransfer ke. Apane sing ditransfer? Ayo sawere. Oh, Pak Tumiyono nek nyawer dolar. Dolar. Ah iya kaya wingi ning anjungan kae dolar. $100 ngono kuwi. Kowe entuk pira? Kowe iki kok nakon-nakon ngomong apa ta kowe? Lah jarene wingi jarene Pak Ustad sing jenenge dalang iku duwe weh. Nek misale tukang parkir yo berbagine yo ning angkringan, nek dalang yo ra masuk iki dalange. Ayah. Apa ireng ya? Hah? Alus manis tur merak ati wasawenggon kula Kowe ya ora weweh karo aku kok. Weh-weh apa? Ora menehi aku to mau. Kenapa aku ngeweh-wehi kowe? Lho, lah Pak Ratno ngendika dhewe to. Elisa nderek mboten Mas. Wonten Pak. Terus kula nambahi pinten? Pun monggo terserah Bapak aku menen. Di amplopi kowe teko sanyo. Hayo. Kabeh tak kekke. Oh iya. Lah kowe iso pentas rene ra lumantar aku to. Oh iya ya. Iya bener sih. Lah, kok kowe ya meneng wae matamu iki picahe. Ora kok sike, tapi mau amplope sowek. Berarti ini wes dijupang sike ta? Oh, ambok kiter tanganku. Ya. Dengkulmu melacat tuh. Wah, ora ana wong jupuk kok isih jupuk ora. Ya amplope suwek kok berarti. Wis ra apa-apa rasa. Wes ora segel. Tak ikhlaske, tak. Walah. Oh, aku nang kene iki mbiyen nek sadurunge tak kukup ya manganmu mung Indomie. Oh iya. Saiki bareng wis iso dadi sinden milenial. Walah gayamu. Iya, tak jajan. Boten nggih, Pak. Tak jajan neng angkringan we. Enggak mau, Pak, enggak mau. Aku maunya makan yang Italia. Oh, arep mangan Roberto Baggio, aku yang ngono. Roberto Baggio. Duduk ya mojito. Apa Mojito. Mojito ya, Pak. Mojito iki wedang koyo nek kene wedang woh nek cara kowe. Kowe ya doyan wedang woh? Duduk wedang woh. Ora kowe doyan wedang woh? Doyan? Ya sik ngenteni le nyapu. Weh. Sampah maksudnya. Nah, kandhane. Ora ya. Mojito. Wedangi saiki anakku barang nek jajan mojito. Iya. Mojito sak adine. Mojito sapa? Adine mojito. Mohiman. Oh. Tekan ngendi ya mulane? Modar ora. Wasawenggon kula lan
isi podang kuning iba bunga nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. esuk awan nang omah ratu yang mangan anggoleki esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleki sing tak sayang kekencangan lain anggoleki ora krasa esuk awan kanthi bengi eman
Mboten. Wah. Para pamirsa ya akeh sing padha rawuh nganti nggone ora muat ya sa. Iya. Nggih niki belodak. Belodak. Apa? Belodak. Ben Wes. nontone belodak. Hei, Eh, blue. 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 Bludak. Nah. Ini blue. Bludak. Ini nek ditambahi streaming sekarang mencapai 21.000 penonton. Wow, luar biasa. Warga Gading dile nonton wong 1.000.000. Pira? 1.000.000. Selikur. 1.000.000. Ah, 1.000.000. Basa kramane 1.000.000. 20 hitungan 20 tekan 17 wae. Basa Jawa. Kalih 20 dosa ya. Heeh. Kalih dosa. Nah, terus Kalih dosa likur setunggal. piye kuwi? Kalih dosa likur setunggal. Kalih dosa Kalih iku dadine dosa kuwi likur. 201. Kaisane kalih dosa 20 basa kramane kalih dosa. Nek arep 21 ditambahi likur. Kalih dosa likur sijine setunggal. Kalih dosa likur setunggal. Selikur iki ora dibasake. Setunggal likur. Setunggal likur. Selikur. Oh, pendek banget. Ayo selikur. Oh, selikur aja. Heeh. Enggak ditambahin. Nek 2 Kalih dosa likur. kalih dosa kalih. Kalih likur. Kalih likur ya kena. Kalih likur. Nah, nek 3 ya 3 likur. Oh, 3 likur. Ora Papat. 3 likur. Ora. 3 Papat ya. likur, 4 likur, Ah, terus 5 likur. selawe. 5 likur. Selawe kok. Selawe njupuk saka ngendine. Likur 5 likur selawe. Ya wis ra apa-apa selawe. Selawe. Selawe adalah 5 likur. Bar Duh. kuwi selawe 6. Apa selawe 6? 6 26. Selawe 6. Selawe 7, selawe 8, selawe 9. Ndah. Wanda. Tukoke puyer. Kenapa ngebuyer Wah, bareng? nyut-nyutan. Logikanya gitu loh. Logane basa Jawa ora kaya ngono kuwi carane ngitung. Wis dasar ngitung basa Jawa. Ya. Wis basa. Ya Indonesia. sesuk nang omah wae ben mumet dase. Ah. Telek. Iya. Ngrekoso malah yo ngrekoso aku le mikir malah yo. Oke. Ki neng lagu panyudan saka Mas Sinoman. Mo Mas Sinoman. Sinoman ki apa? Yang tadi pegang baki itu. Ya kan? Yang bantu-bantu ini tuh kan? Sinom, ya kan? Sinom Parijoto. Sinom Parijoto ki tembang. Tembang. Ya itu, maunya Ya. mas-masnya tadi ya, yang ini bawa teh-teh itu kan? Nah, minta apa? Aku mau dong nanti tapi nangkani. Barangkali ada yang jomblo ya. Gitu loh. Wis ora gelem, wis ora ngerti omonganmu kaya ngono wis ora gelem. Pek kowe umur 2 tahun modar. Modal loh. Wong Nyenangke loh ketemu aku selalu ceria setiap saat yo. ceria apa? Kayak Rexona. Yo. Emang sabane keleke kok bangga. Nyuwun Ya. apa niku wae? Sesideman, yo sing Sesideman. kemalang jumeneng sapa? Ben karo Mbak Tatin. Yo, Woi, ya. Mbak Tatin, hey. Hey. Mbak Tatin, hey. Cah cantik tenan, cantik ning bodek. Iki yo jenenge karo urung. Wonge urung maju kok wis tak onekke bodek. Yo biasa wis terkenal lo viral Mbak Tatin ini. Ah, Mbak iya. Tatin, hey. Apa? Yo Mbak Tatin. Aku urung medon lho, Sa. Wis Lagi tak onekke medon. apa? Medon meneh siji neh gini. Terus Lajare durung medon. lah iki wis nang kene. Oh iya. Aku dadi melu logat. Logat nular iki. Iya. Iya, Wis ya medon rampung. nang kene. Yo jon wis medon ning kene ngono kuwi Mbak Tatin deh. Dadi melu cangkeme iki. Aja stres. Ora, aku ya stres ya ngomong anu omongan karo Pak Sin aku nang kene ya. Duh, piye to iki aku. Berarti aku budek kowe petuk ya.
Iya, piye ya? Nek petok karo wong budhek ketemune kepiye ya terusan? Sing mumet sing duwe. Sing kok ya ketemune kae. Lah iya nek. Aku ya tak pikir-pikir aku kok ngopeni wong kok ngene iki nggo ngopo. Ya sajane carane nek dalang ya ngono kuwi nek ngopeni wong gendeng akeh-akeh cepet laris. Wong petok, wong bodek, ngono kuwi. Lah iki waras kabeh iki. Waras ya. Iki. Berarti mung loro iki sing kleh. Heeh. Ora, soalnya dalangnya ya petok, dadine Selerane sing kaya ngene ya. iya. Ya ora kok ya seleramu kok kaya ngono ora. Iya. Mbak Tatin ki Mbak ya Tatin. ciri khas dhewe. Ya Napa, nyeming. Pak? Ya kuwi mau kaya Alisa rada budhek kuwi mau rada bodek. Rada bodek. Iya. Bodek. Ora ya, aku jane ora budek. Ming gandeng nek omong karo kae kan kae ya sok ora jelas kaya kowe kuwi lho nek omong kaya kamu ngono lho. Boy, apa to? Ilate kecetet-cetet. Iya. Wah gene. Ngonekke akune. Getak karo Eri. Kene. Lah ya ta jenengan kuwi nek omong sok ora cetha. Ra wae cetha wae. Ora. Wong kowe kuwi sing kebangetan kok ya. Ya mboten. Kaya si Jerman. Eh? Nah. Kayak seneng banget. Loh, lah Bodek kowe iki. apa kamu mau? Wes kowe gak sesideman. Aku saka Apa iya? kene, aku luwih adoh. Pirang langkah ki? 1, 2, 3 langkah darimu aja aku dengar. Ah. Berapa jauh, berapa meter dari Pak Seno aja saya dengar. Ah. Jajal baleni mau muni piye? Amune apa aku? Lah ya mau muni piye? Ayo aku sesideman tin aku. Ah, ora wae. Nah, iya aku Mau ning ulun, man. iki budheke ngayal. Ya ora. Oh, wae ora. Iya. Wong tau tak takoni tuku kerudung. Lha tuku nanti tin? 350. Kapan? Ya, aku ya ngono. Batin iku aku ya guyu. Iya, ya wis ora apa-apa. Itu kudung nanti 300. Hah? Ayo ora pas. Ya lucu tenan aku takon ya iki wis tau kok. Mbak Dati niki jam piro? Iki panganan gerdus ora ana empinge. Walah kok iso-isone ngono lho. Emping saka ngendi? Aku takon jam piro emping barang. Lah saiki ana empinge. Aku urung nilai. Lah wer jaluk ora iki? Iya, ngono kok Ya ora. ora apa-apa, dalange Relisa do klop nek ya budek. Oke. Ya ora Gak nesu-nesu. Lah kuwi nyata kok lale kok. Nyata apa ora nyata kok? Awe lah wong domongke nyata sasah rembug perkara kuwi saiki ditembangke sing apik. Sesideman panyuwunan saka Sinoman. Sinoman. siap. Jangan lupa Sinoman. patatin lho. Yo, sesidiman ta? Heeh. Iya, aku krungu. Tembang sing apik. Kene lho. Yo. Wiwitane. Ya mangga. Mesti basa menak rasake. Eh? Nah, Ah, kene tak presen. antri kaya ngono. Aku yo geregeten ya aku supaya kabeh bisa ngrasake. Ah. Wah, ngono iki apa tak ewangi translate. Iki ora budek ning lancang kupinge. Kok Wong lancang. kan ora jelas kok wis jelaske. Loh, paham. Partner. Kamu paham Bang Iya. dengan dia? Iya, oh, Iya? Ayo paham. Partner. Dikit aja langsung dengar. Oke. Desu meneh. Lah sebenarnya. Ayo. Ya wong aku coba bener sing domene. Ayo sing iso penak dirasake. Ngono kok akeh yo nyatane Iya, krungu. oke. Iya. Sesideman Sesideman. dibawani ya toh? Meneng kok. Ya, meneh. Motong iki wong. Ya. Nganggo bawa. Iya. Nganggo bawa ya kira. Aku krungu. Gasi slendro. Hah? Ah. Apa? Apa sa? Larase slendro Modal wah. ora kowe. Aku slendrone krungu ning ngarepe ra krungu. Lah iya larase slendro tak jelaskan apa-apa aja nesu. Aku bersedia menjelaskan. Oh, jelaske apa mblusukke kok? Kok belesok lho aku wong mulu. Aku bocahmu Endes. Bocahmu lho, Des. Iya, Des. Piye kabare, Des? Piye Iki mbok sing apik nyeluk kok. Soalnya nek wong budek ngono biasane. Ngono kuwi nek wong budek ki ra krungu kudu ngono. Kudu di lagi krungu dene. Sida ora iki? Ayo sida kok ya. Ya sida ya do meneng kok. Ya.
wiwitane Nangane nyamen. Kamu Pak? Apa sa? Nambange sing apik ben kabeh do seneng. Ngono. Nek iki digawe ro Elisa. Awak dhewe partner lho. Wah, ra masuk iki. Sampai ketara lek kontak kowe ya. Kapok ra. Ngono le omong sithik kok kene akeh banget. Aku lek gawe kedawan kok sa. Ya engko meneh ya, Bos. Anderek sang peki pria bagus kang olah budaya Krungu orang Pak. apa? Krungu lho aku ana sing ngomong. Mene piye? Saya tak cedak sike, Mbak Eka lah ngono jarene. Sapa yang galak? Mbak Eki lho sing nyanyi. Sapa tuh? Mbak Ek sing nyanyi sapa? Aku ora nyanyi ket maune. Lah aku ya ora nyanyi ya. Lagi jenenge Bowo nyanyi. Bowo, jenenge Bowo, Bowo. heeh. Wis ben nang wae Yo rasane. nek ke galak ra apa-apa yo. Ora apa-apa. Sen Sabar galak. tenan iki. Wis ge meneng ah. Kan ngendi mau Jal? Oh? Siapa mau yang muni galak? Ya penonton kok ya wong rupa-rupamu ya kebangetan kok ya. Rupa ayune kok ngene kok bangetan piye to? Wah, lah senengane ngalem das sepur. Lah arep ngalem dase sapa? Ngalem dasmu. Ngalem dase sapa? Ora arep ngomong aku. Lah ngomongnya biasanya ngomong karo. Ora, bolokku saiki. Oh, oke. Lagi klub. Siap. Aku njaluk bayar soalnya. Aku dhewe ya, Pak. Aja Mbak, aku Aku bocah. dhewe wani ya, rasa cedak-cedak. Weh, rande yang randedet dewe wani. Semboyanmu ah. Yo Randi semboyan. yang mesake, cah. Ora apa-apa. Jomblo itu indah ya. Sapa endah jomblo? Jomblo itu indah. Indah duduwe. Aku iki Wah. Lah ya aku paham. Adalah I dan E. I E. Lah beda. Muncrat lho sak. Sawan menyang kota gede. Serak lagi watuk Bentara Bentara terus ngayun selendang kuning kang saking kang saking udel. Udel sapa? Wukir. Rak, mau meni wudel kok. Wah, senengane kowe iki ganti cakepan. Aku budek meneh. Aku muni wukir kok. Lah ya aku budek meneh. Ayo embuh kok ya. Awas. Ukir suara kurang permana. Ning Apa? aku ki pengen teruske ning ngono kok. Langsung sensitif yo. Ya aku tak Ojo darani. nes-nes. Ora tak darani budek meneh lho tak Oh, gatekke iya. tenan. Ning wasis ngung ro. Bener kan? Ning wasis. Sing penting tibane pas. Ya ora anu kok. Pas kok mau. Mulane rasa tok gagas, perbudekanmu ki rasa tok gagas. Lah aku gak aku
lho. Lah kowe nyatane kok. Lah kowe mau mrene jam pira? Jam 6 Karo sapa? karo rombongan. Transit nendi? Menamburi kan. Oh, wis makmur. Mpun, Ngombene apa? mbene teh. Oh, sing. Hah? Ah. Hei. Baleni. Lah kowe iki wong iso. Sing kari dhewe mau lho. Ayo, rene jam pira? Jam 6. Numpak apa? Numpak bis Bareng karo karo kanca-kanca. transit nendi? Ten mriki. Madang urung. Sampun. Ngombe apa? Mbek teh. Oh, sing iki lho. Hah? Ah. Hah? Piye sing mburi dhewe? Kae lho mburi ngece lho. Apa wis ah? Krungu ora? Krungu ora? Krungu no. Kowe krungu ta? Ya jelas no. Apa mburi dhewe mau apa? Ayo Elisa takon Elisa mburi dhewe apa? Apa mburi Ya dhewe? jajal ya meneh ya. Heeh. Nah, set. Ayo Pak, aku siap. Lisa. Nggih, gula. Aduh, iki nyenengke ngene iki lho. Gula. Kaya kalkun. Tuh nek kalkon kocelok-kocelok. Rene jam pira? Wow, jam 6. Oh, karo sapa? Oh, kali Paparjo. Wis transit. Oh, nggih, transit. Maem urung? Sampun. Mimbike apa? Mimi ke Fanta. Wis ketemu Pak Ratno? Sampun. Ayo ngono kuwi. Wah. Jelas ngono lho. Jelas. Aku ya pada kuwi pertanyaan. Ah, iya. Iya. Kah aja ganti liyane kuwi lho. Ora. Iya. Rene jam pira? Jam 6 Karo sapa? karo bis. Ora ono. Ya karo bis. Maksude kowe mlayu bisa mlaku ngono ya. Aten-atekan kene modar kowe. Karo rombongan. Jawabanmu kowe bener ta kowe jawabanmu kowe iki kok budek ning ora ngakoni. Ora budek. Karo sapa kok karo bis? Lah ya karo bis. Ayo padha Nek tak takon. ora karo bis ya ora tekan kene. Lah iya ya. Ayo. Lah iya nek- piye? Nek numpak apa jawabane numpak bis. Iki Nek karo koncone sapa? sebangsa tayo iki. Ya ora mesti numpak bis lho. Karo numpak apa numpak bis karo sapa karo kancane. Aku muni karo sapa? Karo bis. Lah mau kita iki pertanyaane sing kuwi udu kuwi pas iki jawabane Tatin, kula. numpak apa? Numpak kanca-kanca. Ora ngajar. Aku budek tenan. Wong takoni numpak apa kok numpak kanca-kanca. Mbak menawa ana sing gelem. Ngawur ae. Numpak bis. Nah. Wis ketemu Pak Ratno? Aku temu dereng nggih, sampun. Nah, Mam. Kowe? Sampun. Mimi wis. Sampun. Wis ketemu Pak Ratno? Hah? Nah. Apa? Wis ketemu karo Pak Ratno aku cuma Sampun. Ayo wis berarti wis ngono. Ngono Sunan. Hah? Nah. Apa? Ya dilanjut kalian nembang sesidaman. Wes. Aku budek tenan wae ya. Pak kowe iso jelaske aku ora iso lho. Ya paham aku, krungu. Paling ya kupingmu sing kiwa neta sengkleh. Ya ora ono kuping kok sengkleh iki piye. Apa to nek sengkleh? Kayak sepion wae. Ya. Anggung marang Angung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno. terus tresno sesideman Luwe becik monggo. luwih becik patenan timbang
liwat. Monggo. Liwat kincanging alismu urip menyang kutha gedhe. Ya. urip ana kutha gedhe kaweta tukake isine apa-apa wae nadyan sesidem Yo. Hei. Masuk. Sami-sami. Ya, ya Mbak. Tadi wis ngaturake. Weh, ngantuk jalan. Ora ngantuk arep wahing ra sida wah. Ajar kowe. Mas sewu nuwun sewu. Irunge mak senut-senut kok arep wahing kok malah dilokke. Mendelep meneh. Ra sedo ya. Iya. Waduh, gelo-gelone. Ah iya. Oh, kowe iki nek arep wahing apa ana wong arep wahing kae unekno nek wong tuwa ora nesu-nesu. Kowe iki
Kari jegjet ngodi. Ayo. Ngono kuwi. Marai loro gelo. Ya, Pak. Ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Ki mau ya diaturke karo Pak Tumiyono. Ya, sing wis kepareng WA ya, Mak. Iya. Ki kanthi waduh. Nyuwun gending kembang rawe. Ya, Dibawani Pangkur Semarangan. oh ya. Ya iki sing kuat. Mbak Ayu apa Mbak Ika? Oh ya. Itu kan bawane belok, kembang rawene selendro. Wah lah iki kok nyuwune Terus ngono. kepiyene? Ya wis. Selenco mengkone. Heh? Dadi selenco mengkone. Ya ora apa-apa ya. Arep sing kembang rawene apa arep sing bangkure sing dimenangkene? Lah iki lho tulisane nyuwun gending kembang rawe dibawani Pangkur Semarangan. Oh iya iya. Oh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya iki kembang rawe tok wae nek ngono. Ya. Ya, kepareng ngarep nganu monggo sapa? Mbak Ika wae. Ya, monggo. Diaturke, Mak. Men jumeneng. Halo. Ya. Iki apa lagi ngurus? Iki lho sinden ra tau iso anteng iki lho. Sapa-sapa Sinten to? iki anting iki sapa-sapa jak omong. Jenengan kok ya gagas anteng wae. Lah wong pas aku ndelokke kowe ya dadak nyember anting sik. Oh. Mripate iki mesti rono sik angger aku ndelokke Elisa ngomongan dhek mesti Iya. Sinden kali kuwi. Metal kuwi. Metal ora galine metal. Iya. Mangga. Niki langsung nggih. Heeh, dibawani kaya. Oh, bawani. Oh iya. Bawani apa sah? Sinom aja. Grandel sih. Sinom Sinom grandel. Iya. Elisa itu punyaku. Wih nyanyi kok pesen Tenangan. Oh, wis budhek ngombeni wedange kancane. Siapa sih ngombe? Aku mau ngene Elisa tok jukuk Elisa meni. Itu punyaku punya. Iya. Ini Tadi mau dicup-cup. diulang ke saka kono iki ndek sapa sing pesen lah kok pas tak demuk aku kok ya dalange weruh. Mat-matke. Aku nek demok ketara tanganmu gedene ra jamak-jamak. Kepo. Ora usah emosi to. Ndak gelis tuwa. Iya, Mbak. Sapa? Jenes-jenes. Aku ngomong neh apa iki? Rasa. Iya. Bahaya. Iya. Ya, dibawani Mbak Ika. Manismu hangut jimat Agawe ruci tenggale lara lara apa kang nadya apa sah Abek suarane. ora arep ora arep apa Apa? Ngoreng-ngoreng kaya Mbak Tatin mau to Ora. Ora. Kancaku Kita teman ya. Iyalah. tak Loro kira masaku wayang ning bintang tamune Dasawisma. Upama munduta rokmi taratamtu tak ruti ibarat wong numpak perahu
lumampah tanpa walah Nenanane ing matianing cala niti temah kunjing temah kunjing anggen janging paku lingan monggo kembang rawe diaturake yuk Gedruk Asik. ayo Sugeti Op, sik. Coba gedruke tambahi tatin. Ayo, Tin. Yeay, kita berjembaran. Wes. Kita tampil ya. Tatin Handayono akan gedruk. Handayani Handayani. Ayo, gedruk nganggo gedruk sik. Wis tak antel lho kowe. Ayo wis. milih gedruk apa milih bayaran Gedruk Mbak, telu. Gedrukwati. Yo Iya. Mbak Tatin, Gedrukwati. Ora iki malam ini kok aku dipateni terus ya. Ora Oleh kok. Mbak Tatin. Kaya gedruke nek sing piye lemu piye. Dung bluk. Tengah Mbak Tatin tengah wae. Kene tengah apa ning pinggir? Tengah apa pinggir? Ah, wis. Ya, jengat. jadi koreografer ya. Ah. Alasan yang tengah jero. Yo, baleni gedruke yo. Kaya apa?
Ah, ben kemringet ngono kuwi dadi. Sumuk, Pak. Hah? Tambahi. Oh, tak tepasi, nyo aja kuwatir. Iki dijabut didem ning ngarepmu. Aku ora butuh kipas. Apa? Duit. Iki, hei. Iki lho disawer iki lho. Kae. Nih. Siji. Ngawur. Lah, Lah kan iki wong telu, wong Hei. telu. Mbok ora do saru. Kaya sinden eceran. ya ben bangane dalange ra ngene pelit. Wong dum-duman kok neng kono. Masuk aku sithik sik ngedumi ke aku. Ya ora Ora kok masuk kowe sithik. Kok njur kaya wis pepayon wae nyok kowe iki. Nyok kowe iki. Kowe mau nyekeli to kowe nyemene wae. werna-werna. Ayo nak teruske dhisik critane ndak entek ndalan no. Ayo tak derekke mah. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winayo ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten gupit sanggar sarup nena gandha kecap nalika semanten iki lho ra petruk kantong boleh kemlajar saking negaring kabujong dening sangga para sapa Kurawa. Omyang kumara sangganing Prawadyabala mandheka lawan Bindi mandheka lawan Bindi pok sur tambur myang suling pepandhen dalu tak wela